Oh iya, pedes kabeh iki. Nek ana apa-apa iki aja kuwatir. Aku tanggung jawab. Ngopo to, Dik? Ojo kuwatir. Engko aku tak ngomong serius karo Amel. Sing penting awakmu yakin ya. Iki Dadon sing ngomong, calon bayan Dadon. Dudu kaleng-kaleng sing ngomong. Pak. Nang ndi to Pak iki? Golekane angel ya, Ram. Apa to kae? Kurang sithik kok ya ganggu to ya. Apa to, Nduk? Bengak-bengok kok ora diduga to ya. Amel. Iki ngopo kok jedul pisar. Dari rame. Beh, kowe neh to, Tin. Kok ora kapok-kapok? Sorry ya Mel, gedange bapakmu wis tak rasakno. Oh, goblok. Sepet-sepet coklat. Iya, Nduk. Kabeh siap. Kayak jajane sik kurang, Pak. Wis akeh ngono. Codot-codot kae pira-pira entek. Pak nyalon udah pelit-pelit. Aku ki ora pelit, apa onone, Nduk? Kira-kira piye, Nduk? Kula nuwun. Dik Tini. Nggih. Kene dipenakne, Dik. Ya wis sik, aku tak nginguk ning ngarep, wis ana sing do padha teka durung. Aja do tukaran lho ya. Mel, iki wis Beres. Mel. Lah ndi ya, kok durung ana sing teka. Mosok ya, kok ora ana sing teka. Kene kadung nyepak jajan. Ya wis. Kang, nuwun. Monggo. Awakmu men. Iya, Kang. Monggo. Monggo, Mas. Monggo. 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 Narak nggih. Jan, mana iki cok mulai nyawang. Tenanan ora mungkin awakmu bukan rene. Mantap yo. Gedenan ketokane. Kabeh cemawis mau. Ketokane jajan-jajan lengkap, gedang pirang-pirang ku mau. Tapi kok urung ditokno mrene ya. Iya. Nah, iki do dikepenakke sik ya. Iya, Kang. Monggo, Mas. Men banyu tok lho men diombe ya. Iya, Kang. Monggo, Mas. Wis saonone, Kang. Ditokno kabeh. Nah.
suntuke. Nah, iki sedote. Monggo, Mas. Ya matur suwun ya, Mas. Wis padha rawuh. Sik, Kang. Lah kok mentolo-men sih, Kang? Kok banyu putih tok? Damen-damen ngono gak ono ta, Kang? Iya, Men. Jajane kelalen. Jajane. Monggo, Mas. Digeser mrene to. Monggo, Mas. Men. Tuh, dimplok sak piringe. Ya, Kang. Ya ngene, Kang. Masuk iki. Melek nganti esuk ya betah. Nah, monggo sedaya disekecake nggih. Oh, nggih, monggo. Mas. Oh iya, pedes kabeh iki. Jong, dari sitok iki gak kontekke. Gari kulite kon mangan. Mbok menawa isih kurang. Kula matur sembah nuwun panjenengan sedaya purun rawuh jangan kula nggih. Kok ora ono amplope? Kula matur Engko paling nak wis bali. panjenengan sedaya. Kira-kira amplope piro ya? Kula nggih. Nek lurah Menawi desune ana sing kirang 100. patut, Nek bayan nyuwun ageng 50 pangapunten. Mbok menawi ana sing kirang patut, kula nyuwun agungi pangapunten nggih. Dadi ngeten kula ngundang jenengan sedaya teng gubuk kula. Ora piye, gak apa-apa, wis akeh kok. Kula piyambak gadah panyuwunan lan pangestunipun nggih. Cukup lah 2 botol. Oh, benar pikiranmu ya. Kula badhe nyalon bayan teng Kampung Wetan. Dadi bayan gayeng iki. Ngerti ta? Bayan kok seneng rondo. Sorry Kang. Pangestunipun nek kula dadi kabeh urusan dukuh tak jamin beres. Nggih. Nah, dadi mangke nek kula dadi Kang, aku duwe usul iki, Kang. Nek sampean dadi bayan, rego sembako distabilke, Kang. Murah, terjangkau, hasil tani ben apik, Kang. Men, iki mung bayan men, dudu pilihan presiden. Salah tempat kowe, Kang. Semane. Rapopo, aman. Sik Pak Bayan Dadon. Calon bayan Juk. Nggih Pak, calon Bayan Dadon. Piye Juk? Kula usul lapangan kerjaan dukuh ditambahi. Mosok lowongan wong 5 sing nglamar wong 200. Kuwi dudu ranahku Juk. Oh, kotro kowe salah nggon. Lek Dadon, tolong pernikahan dipermudah. Halah ngopo? Soalnya aku orang oleh jodoh. Genahe aku oleh bojo ora. Bojomu saya semampir ning wit pelem, Jong. Bojo kok dienteni. Cukup. Kang Dadon, aku duwe usul. Apa meneh to, Min? Gak sida, Kang, sesuk wae. Ngopo gak sida? Ya wis ngono ya. Intine aku mempertegas aku nyalon bayan ning dukuh kene. Nggih. Sun ya. Oh, nah. Aja lali ya pilih aku. Yap. Kang, gak ono amplope ta. Sesuk ae amplope. Alah.
Kang Dadon, ya wes aku tak balik sih ya. Sukses selalu. Iya, Dek. Wes, garek balik alo. Wong anak kok ora ngerti wong tua seneng ya. Dadah Amel, Mama pulang dulu ya. Mama pulang dulu, janjen. Main nanti gue. Kal, terus isek, reketannya saya oke.